Ibu tasah kehormatan ingkang sepisan kula saking pemerintah Kalurahan Nasari ingkang sipan ngaturaken sugeng rawuh lan ugi ngaturaken matur nuwun tentu kawon wonten kalodhengan menika Bapak Ibu sedaya para tamu undangan sedaya wonten acara ingkang penting ing sampun kersa rawuh wonten ing acara tirakatan menika nang mbok bilih kula kalih rencang-rencang panitia pemerintah wonten kelepatanipun anggenipun nanggapi kelawan Bapak sedaya saestu nyuwun agunging pangapunten. Nggih, wonten ing dalu menika agenda rutin saking Kalurahan Sari mbok bilih tiap taunipun tanggal 23 September. Niku kantenan tanggal 23 September niku hari sakral bagi Kalurahan Sari. Menika kula ngaturaken matur nuwun dhumateng Bapak sedaya warga Sendang Sari inggih sampun napa nggih wiwit kala rumiyin sesepuh bini sepuh menika inggih sampun sareng-sareng mbiyantu sareng-sareng nglajengaken pemerintahan Sendang Sari menika dumugi tahun 2020 menika nggih mugi-mugi sakmangke tahun-tahun sajelipun mugi-mugi Sendang Sari saged lumpamah kanthi sae lan anggenipun tedamelan warganipun lan ugi saged napa nggih ingkang tani nggih saged hasilipun ingkang kathah ingkang pegawe nggih barokah lan sakprelipun. Nggih mugi-mugi samangke Sendang Sari kelasipun saged sae. Bahwa angka 78 itu kalau umur manusia ya sudah tuyuk-tuyuk napa nggih. Tapi untuk Sendang Sari mestinya angka 78 itu 7 kita singkat 78 jupan maju ke tempat yang lebih mapan. Maka marilah senantiasa kita semangat bersinergitas dari semua elemen, semua komponen bagaimana memajukan Sendang Sari nanti lebih maju. Dan alhamdulillah Sendang Sari sudah nampak ada gelar budaya yang selesai kemarin, ada banyak kegiatan-kegiatan yang positif sehingga nampak kemajuan di Sendang Sari. Mudah-mudahan pada malam hari ini kita serius khidmat khusyuk dalam memanjatkan doa-doa agar Sendang Sari lebih maju, masyarakatnya tentram, bahagia, sehat semuanya. Maka marilah kita nanti berdoa sesuai dengan gunungan yang dibuat tadi itu, ada lombok mengarah ke atas, nanti dimaknakan oleh Pak Mbah Kaum bahwa kita hanya pasrah menuju kepada Tuhan Yang Maha Kuasa agar segala doa kita dikabulkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan sahirin, hamdan na'imin wa yufini kama wa yukabi umayyidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yang bawajikal karimandi min sultani. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghirun. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ajli rahmatan wa maghfiratan jami' ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa bil khusus almarhum Bapak Mulyo Sarjono Kakung Putri almarhumah Ibu Sawiyem
almarhum Bapak Gino Siswanto kubra wisapa ngati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa maghfir lahum warhamhum wa afi wa'anhum wa akrim nuzulahum wa wasing madkhalahum wa aksilhum bil ma'i wassalti wal barad wa naqih minal khataya kama yunaqqa sabul abyad minad danas adilhum daron khairan min darihim ahlan khairan alihim yaujan khairan wa yajihim wa qim min adzabal qabri wa adzabal. Bapak Ibu ingkang kula hormati, estunipun masalah sejarah Sendang Sari kula ngajeng sampun dipun sebataken saking panjenenganipun Pak Lurah. Kula namung badhe nambahi kemawon sekedhik. Ing antasipun kena apa? Waktu itu kok ada penggabungan. Nggih menika karena ada dasar maklumat saking Sultan Hamengkubuwana ingkang kaping 9. Nggih menika ingkang dipun dalaken nalika wekdal kepengker tanggal 11 April 2006. Doa bersama kita berbunga gunakan saya almarhumah ibu saya. Salajengipun boten kula wau Bapak ngendikaken niatan sedipun wonten ing dal enjang menika badhe ziarah wonten ing makam ibu almarhumah Ibu Sawiyem saestu kula mangkili keluarga nyumbangkaken dhateng panjenengan sedaya mugi badhe ziarah lan mugi kirim doa kagem almarhumah ibu. Wonten kalbehan menika gugur mungkin pun kita ajeng-ajeng saya menika saking perintah tanggal dan saking garis menika njaruh kubur utawi kabudungan menika kagem ngerti sari jadi Kabupaten Sari ingkang kaping 17 tahun. Atur ingkang salajengipun saestu kaitanipun kalian serangkaian acara peringatan Adepi Kalurahan Sendang Sari Kabupaten 17 ing kalurahan punika estu Bapak Lurah seluruh rombongan samanggi badhe nderek tabur bunga doa sesarengan iki ingkang menika estu sumangga kasumanggaken katur Bapak Lurah seluruh rombongan dumugi ing saparipurnanipun. Upacara pengetan adeging Kalurahan Sendang Sari, Kapanewon Pengasih Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta,
ingkang kaping 78 dinten Selasa Pon Surya kaping 23 wulan September warsa kalih selangkung tumunten kawiwitan bergodo dipun siyaga yetna. Manggala yuda lumebet wonten upacara bergodo dipun siyaga yetna. Titi laksana upacara kula suwun para pandhika bergodo kasuwun mapan wonten bergandanipun piyambak-piyambak. Idana para bergodo siyaga yena. Yo, ngaso ing papan. Yo, pangarsanipun upacara tumuju dhateng papan ingkang sampun samekta. Siyaga yena. Ya, dumateng pangarsanipun upacara asong pakurmatan. Ya, jajak. Ya, unjuk uninga manggala yuda dumateng pangarsanipun upacara bilih upacara siyaga kapurwakan. cok kan upacara pengetan adeging Kalurahan Sedangsari ingkang kaping 78 siyaga kawitan. Tidak no. Sandiko. Caos asung pakurmatan dumateng Dwija Abrit Pedhak dipun pandhegani déning Manggala Yuda. Dumateng Dwija Abrit Pedhak. Asung pakurmatan. Ya. Jajak. Ya. Wawasan Pancasila dumateng pangarsanipun upacara dipun dherekaken déning sedaya bergodo upacara. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sesorah saking pangarsanipun upacara bergodo ngaso ing papan. Matur nuwun kadang pambibara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Ketua Badan Musyawarah
Kalurahan Sendang Sari dalah sedaya anggunanipun. Ingkang kula hormati para prabot Kalurahan Sendang Sari dalah sedaya setapipun Bapak Babin Kantimas sarta Babinsa ingkang kula hormati. Ingkang kula hormati Ketua Lembaga Kalurahan Sekalurahan Sendang Sari serta Bapak Ibu Pandega lan Bregodo upacara sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Puji dalah syukur langkung rumiyin kita kunjukaken dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring rahmat, hidayah sarta inayahipun dhateng kita sedaya saengga ing titi wanci enjing menika kula panjenengan sedaya saged kempal wonten ing papan punika saperlu upacara adeging Kalurahan Sendang Sari ingkang kaping 78 kanthi sedaya manggih kawilujengan. Pasrah panampi pusaka agung Panji Kalurahan Sendang Sari saking pangasanipun upacara kaparingaken panjenenganipun Ketua Bamuskal Sendang Sari. Waosan donga dening kami tuwa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa laka syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wal azimi sultanik. Duh Gusti Allah pangeran kula, wonten ing ari punika kula sedaya warga Kalurahan Sendang Sari minangka titah ingkang cinipta awit kuwaos paduka ingkang nyawiji ing papan punika sesarengan anglairaken raos syukur awit sedaya peparing paduka. Duh Gusti Allah ingkang Maha Rahman lan Rahim, inggih namung awit kamirahan saha welas asih paduka kula sedaya saged angadani upacara dinten dumados ing Kalurahan Sendang Sari warsa punika ing enjang punika. Pramila Duh Gusti, mugi paduka kersa paring ridho saha anampi raos syukur kula sedaya. Duh Gusti Allah pangeran kawula, mugi paduka kersa paring pangayoman dumateng kula sedaya, tansah paring kekiyatan lahir saha batos dumateng kula sedaya, paring bimbingan saha pitedah dumateng kula sedaya, saha sedaya lampah kawula tansah pinayungan barokah lan ridho paduka. Duh Gusti Allah pangeran ingkang maha mirah lan maha asih, mugi paduka paring kanugrahan ingkang anumusi dumateng kawigsanan menggahing para pangembating praja sehingga saged mahanani kamakmuraning masyarakat lahir tamsing batos donya dumugi ning akhirat.
Duh Gusti Allah pangeran kawula estu kula nyuwun pangayoman wonten ing ngarsa paduka saking sedaya kasangsaran sahe lair punapa batos ingkang saged nrenyohaken jiwa lan manah. Mugi katepihna saking sifat-sifat ingkang bekta dhateng kawontenan ingkang inu serta tumetesing takdir awon. Awit inggih namung paduka duh Gusti pangeran kula ingkang maha kuwaos ingkang samukawis kadadosan kawontenan ing samudayanipun. Mugi kersa anampi dhateng panyuwunan kula ingkang boten sisip saking pakertining agasan ingkang pangeran ridhoi. Mugi paduka anampi panyuwunan kawula punika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upacara pengetan adeking Kaluran Sedangsari ingkang kaping 78 sampun paripurna. Manggala yuda caos pelaporan dumateng pangarsanipun upacara. Upacara pengetan adeking Kaluran Sedangsari ingkang kaping 78 sampun paripurna. Bubarno. Sendika. Dumateng pangarsanipun upacara asung pakurmatan. Yo jajak yo. Pangarsanipun upacara kundur wonten papan ingkang sampun samekta. Upacara sampun paripurna pramila manggala yuda ngeparengaken para bergada ngaso ing papan. Para pandega bergada upacara sampun paripurna. Bubaran sajuru-juru. Tidak ada